Wong wong ing Dwarawati tinumpesan pangawak Pandhawa. Tinumpesan pangawak Pandhawa. Weh, sampun kacehna dawuh pangandika Paduka Rama Pukulun kula badhe mandhap saking tigil Binatarata kadewatan ndhakaken kajiban inggih menika badhe tumuju dhateng Tlaga Madirja yaiku sanyatane gonjang mango-mango ing tias balewur saya katurijan gonjang. Sing pinipanca Tangen ngaling kalangyan Anakku bocah ayo ayo nduk diterusne nduk. Aoe aung ayo kerono nduk aku tak ngombe. Bebarengan karo kancane oe oh. Ngetan bali ngulon diwasedan ora lakon. Bejane sing duwe bojo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo nduk kowe. Yo kasep to lek nyauri nduk. Ya ya nduk awake dhewe iki tumeka ana ing Ndawung ki mau aku lali to nduk. Sing kagungan kersa ki asmane sapa? Terus sing arep di Purwakala ki apa ngono ki ya lali nduk aku arep nyuwun pirsa. Iki nyuwun sewu nyen tulis wonten mriki dadosipun saged genah kula mangke. Nyuwun sewu sing kagungan kersa. Dipun catet asmanipun, dukuhipun, lajeng asmanipun ingkang dipun ruwat. Lah menika nyuwun tulung. Ya ya nduk awake dhewe matur sembah nuwun marang Bapak Kepala Desa ing Sukorejo Ndawung ya nduk sing wis maringi yaiku awake dhewe nglar-klir ana ing dalem iki ya nduk. An muga-muga wae anggone nata mranata para kalawangsa ing desa Sukorejo Ndawung kene muga-muga bisa lestari widodo ning sambekala. Bapak Kepala Desa muga-muga ayem tentrem, panjang umur, kalis ing sambekala. Allahumma amin. Ora mung kuwi nduk. Ya kabeh kalawangsa kaya ya Bapak Kasun, kaya Bapak Jogobaya, kaya Bapak Bayan, RT, RW, lan para masyarakat kabeh khususe ing Sukorejo Ndawung kene ya nduk. Muga-muga tak dongakake murah rejeki, ayem tentrem lan panjang umur, kalis sing sambekala, ora ana rubeda sawiji-wiji anggone yaiku gesang ana ing padesaan Sukorejo Ndawung ya nduk. Ya ya, ya ya Mak, ya. Muga-muga aku ya mung iso ndonga. Muga-muga ing lalatan kene bisa ayem tentrem, murah sandang pangan, makmur lan kabeh para kalawangsa ora ana alangan sawiji-wiji. Muga-muga tak dongakake panjang umur, apa sing disejo sageda kasembadan, apa kang dijangka sageda kaleksanan, kaleksanan saking kersaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Allahumma amin. Ya nduk, awake dhewe wis suwe banget nggone paseduluran karo desa kene iki, nduk. Wis kemput lor etan kulon kidul. Ya ya nduk, banget-banget paring barokah marang awake dhewe nggone yaiku nglimbuk ana ing kene, nduk. Iki wis diparingi asma nami Bapak Jamiran, Ibu Sri Wahyuni, terus putrane yaiku yang diruat siji Bayu Argo Saputra, kaping kalih Mas sinten iki malu Meli Alisa Kaisa Farida Alma. Allahumma amin. Nggih, mugi-mugi mawon. Niki Bayu iki mesine iki putra sing kakung. Ah, sing Meli iki putra sing nggih putri. Menika mboten sanes ingkang dipun ruwat menika Dono Dini. Kaping sepindah nebai Karang Pomahan, kaping tiganipun mbok menawi wonten ingkang kejebohan. Kaping tiganipun ngruwat putranipun kalih menika mugi-mugi Dono Dini menika munggah ayurating bawana ical suker sakitipun ing lumahing bumi sukering ing salebeting Karang Pomanipun Bapak Jamiran menika kala wau saged ical suker sakit mahanana katentreman kawilujengan ayem tentrem murah rejeki panjang umur. Allahumma amin. Iki mau ngene, Nduk. Iki yo sepisan aku bakal mingsungsung marang para bapak-bapak ingkang maringi izin nggone gelar kelir iki. Aku bakal nyaosi ya sesithik sak bisa-bisaku, bakal tak sambatake marang warangganane loro. Iki waranggarane saking pulung sedaya. Setunggal menika adik kula Reni, kalihipun anak kula Endang Sulastri. Ya ya nduk, muga-muga bisa lestari nggonmu nyinden ya nduk. Muga-muga iso laris ngurakapi sanak brayanmu nggih dinggo yaiku bebrayan bisa nyukupi sak kulawargamu ya nduk. Turahe ditukokke sawah, tukokke kendaraan. Aduh, jantenan kok sinden larise ra lumrah, ora leren-leren. Ya iki aku tak nyuwun berkah, ndak kunjukake Bapak Kepala Desa ing Sukorejo Ndawung. Aku bakal nyuwun jineman uler kambang wae sing menak-menak e Mbak Lastri. Larase sindro uler kambang ayate 9 ben menak. Iki anu Mas Agung mbuh iki mikmu ndang. Ya ngene iki aku jibek rasane. Aku nganti kaya ngene iki lho. Marai aku ngingke saka ngomah ya ora jamu, dadi kok kene yo nganggur. Teko kene rada kepleh. Iya, ya lepas sik. Heeh. Karo tak ngungokne Sulur kambang iki lepasen dandanono dhisik. Ya Allah, sulur kambang. Arep jedhek sindene kok. Janur gunung ukuran pun darmi Butuh kae-kae dange kara salembar godhonge kara. Nggih, sak lembar godhonge kara kudu sabar sak utara. Ya lah jan tenan. Salembar godhonge kara kudu sabar sak utara. Matur sembah nuwun jaosanipun Kambang, mugi kunjuk Bapak Kepala Desa sak setapipun sak kula wangsa ing Sukun Rejo Ndawung mriki. Mugi-mugi dadosa jampi saya. Ha iki ngene, Nduk, iki mau ana titipan pepundhenku, Nduk. Bapak yaiku Bapak Kateman. Iki mau nyuwun sarene iki tetanduran, tetanduran pari jagung wis nedenge gemruyung, dheke iki nyuwun yaiku lagu ilir-ilir iki mau, Nduk. Iki mau wong paweling kok iki Pak Kateman kok. Nggih niki Pak Man, kula caosi lir-ilir. Mugi-mugi saged nglilir sedayanipun. Monggo, lir-ilir. Lir. Boceluk mawon. Suteng Indra Prajane Sribu Matara. Sun Batara. Lamun sirat darbet tresna ilir-ilir tature wesumilir ta ijo royo royo tak senggupan nganten anyar. Ya, Nduk, iki peparinge Pak Kateman, Nduk. Matur suwun Bang. Panakno blimbing kuwi lunyulu nyopanakno kanggo basuh dada tira. Jembar kalangane mumpung padhang rembulane. Ya surak surak Jan pepundhenku Bapak Katman iki jan tenan panyuwune ya lir-ilir banget marakne ayem tentrem. Ayem tentrem sugih kasekten yaiku tandurane pari jagung ledung-ledung muga-muga akeh panenane lan Bapak Kateman seger waras panjang umur kalis ing sambekala ora ana rubeda sawiji-wiji. Ya, Nduk. Ya ya, Mak. Muga-muga Bapak. Nggih nggih. Iki ana layang gemrujuk. Sik, iki tak wacane ya, Nduk. Niki saking yes, nggih badhe nyuwun gendhing serampat bajing loncat niki peloke mboten wonten nggih. Bajing loncat, orek-orek, kedung banteng. Terus napa niki? Pulo Bargawa. Napa? Pulo Bargawa. Sing pulo wau Anu bajing loncat mboten? Oh, dikantos sambel kemangi. Nggih. Ya, jantenan. Nggih, niki sik neh. Nggih. Iki nduk, nduk. Iki nduk. Pacanen nduk, nyuwi sak anune njaluk nyuwun napa niku? Nyuwun serampat setunggal bajing lompat dipun santuni sambel kemangi lajeng orek-orek Kedung Banteng. Nah niki terus napa niki? Wargawa, Wargawa. Bargawa. Nggih. Bargawa. Nggih, monggo dipun serampataken rumiyin. Gendhes luwes wicarane. jan-jan tenan. Ya Nduk, iki mau orek-orek, ah, serampat, serampat urung. Terus bajing loncate diganti sambel kemangi. Iya ya Nduk, iki sing dhisik dilayani serampat dhisik, Nduk. Sampun Wis to nembe iki, Kek? nggih. Oh, putuku, putuku. Ya Allah ya Nduk, bocah ayu-ayu, alah teko kene. Aduh, jan putuku, putuku. Wis rampat wis, orek-orek wis, terus sambel kemangi. Nggih, kangge gantos bajing loncat niku wau. Nah, sambel kemangi. Dipun bawani napa buka celuk? Monggo mawon. Nggih. Dalem? Oh nggih, nggih, dereng mengke gantosan mriki, Kang Man. Nggih, nggih. Yuh, yuh. Iya, iya, aduh, pundhenku ki jan lek nang aku ya kaya kaya ngambung-ngambung lho ya. Ya Allah, jan. Ya Allah. Napa? Napa niku wau sing setunggal? Niki wau sing setunggal goyang Semarang. Oh, nggih. Nggih. Lah mbok iya, Mbak tak goyangne. Nggih. Nggih. Sik niki wayahe badhe pepeling, pepeling karo apa sayang? Oh, pepeling nggih. Nggih, pepeling. Oh, kagungan dalem nggih, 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 nggih. Lagu pepeling. Ayo Nduk, pepeling Nduk. Saged, nggih. Ayo, Co, pepeling, Co. Nduk, iki Nduk nyo. Eh, eh, nggo niki. Nggo. Ngelingono ning donya mung sedelo, sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok munggah suwarga. Jan Cahayu, Cahayu kersa nyanyi pepeling. Mugi-mugi konjuk panjenengan ingkang kagungan dalem. Ya Allah, Kang Jamiran, mugi-mugi panjenengan Pak nggih, mugi-mugi slamet ayem tentrem murah rejeki panjang umur kalih sing sambe kala. Anggenipun gegriyan wonten ing Ndawung Sukarejo nggih Kang Ran. Nggih, mugi-mugi sak putra, sak keluarganipun mboten wonten aral setunggal menapa. Allahumma amin. Nah, sakniki napa pepundhutane niku wau niki dereng anu Bu Ajeng loncat niku wau digantos nonton wong. Oh, jenengan. Oh nggih, yo malah jan tenan. Nduk, kelas pinten anu sambel kemangi. Nggih. Nggih niki saking Mas Febri Jagal Sapi. Ah, Jagal Sapi. Nggih. Nyuwun gending kedanan. Oh iya, yo jan wis kedanan tenan. Nggih. Nggih. Ya Allah. Kalih jambu alas. Kalih jambu alas, nggih. Monggo dipun leksanani pamundhutipun. Monggo dipun bawani napa mboten? Mboten. Mboten. Buka celuk nggih. Nggih. Nggih, monggo. Sapa sing ora kedanan mripate blalak-blalak ame-ame kagugah rasa atiku yen nyawang mesem kepuyumu. Sayange anakku loro wis rondo ana Jaka kembang desa. Apa bisa keturunan ngomong putra urip bebarengan. Aku kedanan rina wengi mung tansah kelingan. Kedanan gudang ibarate kadung kaya lintang. Tak rewangi pati gene pamriye karepe luluh atine. Aku ora bakal rabi mung sliramu priya tak enteni. Sapa sing ora kedanan mripate lalak-lalak ame-ame aku kaharas atiku yen nyamang mesem kemuyumu. Sayange anakku loro wis rondo ana Jaka kembang desa. Jan tenan. Anjen senduk reni kuwi duk kidul, duk lor, duk wetan, duk kulon, apa wae bisa. Ya, muga-muga dadi yaiku ayem tentreming nggone midhangetake bapak sing jagal lembu. Menika sampun dipun paringi. Apa kursi siji iki to, Nduk? Kalih jambu alas. Nggih, kalih jambu alas. Nggih. Kalih jambu alas. Mugi